Kangge sing sepuh-sepuh. Monggo Kakang. Badosnya podang kuning apa apa mas? Podang kuning apa apa? Podang kuning apa apa? Yo. Jogetnya kan ketok kene ya. Ayo.
Suradi. Alhamdulillah. Ya, dan sampai gunung mengke gubuk Asmoro masuk ke. Ayo Pak Haji Gepi. Dedek. Ini kita absennya dari sebelah sini dulu apa sebelah sini dulu ya Mas? Dari yang punya lagu dulu. Yang punya lagu, oh Pak Haji Gepi toh. Pak siapa Pak Haji siapa? Gepi. Ya Depi betul. Aku benernya takutnya nak salah. Nggih, Pak Haji Depi. Pak Haji, niki HE pertama Pak Haji, nanti HE kedua sing ndi? Niki. Berarti saiki Pak Haji dulu. Apa? Oh dari sini dulu. Oh ya, oke. sesuai antrian. Sesuai antrian dari yang Pak pinggir, Haji. dari yang pinggir. Nggih. Pak Haji Dendi. Pak Haji Dendi. Dandi nggih Mas nggih. Doni. Nggih. Kudu metu. Oke, sampean sing ngendi kon? Aku pekewok. Pak Haji, arep ditokne apa piye Pak Haji? Ya wis musik sik urung panas. Sak metune. Siap. Berarti nek ora metu sampean ya semetu. Oke. Heeh. Oke. Dipancing sik yo mengko. Sekar bisa.
Mas Kemana Sukron lagi, sapa Mas to? Sukron? Mas Sukron sapa to? Ontar malam. Berarti ini sudah nggak ada yang HE, berarti kelar ya Mas Sukron. Oke. Mas Sukron jatahin Om nanti. Suradi. Emo, aku nyelokin Sukron. Oh, iya. Sukron itu terima kasih. Oh iya. Sakarmu. Ye. Tekno ya Mas. Oke, Tekno. dirimu. Yo. Aku patok. Sing di sih Aku dina iki oke. Yo. Ora apa liriknya. Oke. Ye. Sekar pisang. Matur sembahan Pak Haji Happy, Pak Haji Doni. Nggih. Sampun Mas. Eleng. Ambekan disit kayak kue iya. Pak Tarno sudah HE, nggih. Dadi langsung Mas. Oh gitu. Iya. Barangkali nanti bosnya bakso sing saking Pekalongan badhe HE nggih mboten anu. Pak Haji Depi menika Pak Haji saking Depi. Pekalongan. Oh, Pekalongan, Nggih. nggih. Rencanane bulan depan apa tahun depan insyaallah garangan nanggap. community dipanggil rono. Oke, siap Nggih. meluncur nggih. Enggak. Catetan. Catatan saja. Yo!
asmara. Yo. Iki penake dipun babaske napa ya nduk iki Pak Haji Mika sampun kepareng lenggah wonten mriku. Heeh, cerakipun Pak De Suradi menika Pak Haji Mika. Pak Haji Miko, Miko apa Mito? Mika. Nggih. Pak Haji malah. Wis mboten napa-napa, sementing kita sudah menawarkan. Heeh. Nggih mboten. Nggih. Catetan sajroning ati tenan luntur saya marati aku kowe dadi garwa marga lereng gubuk asmara turangga garangan elit Indonesia wajan semakin sini semakin kompak.
batinku saben dina ngalamun yang kelingan ati kopi lara Duh Gustiku nyuwun pangapura bisa mulya panyuwunku rukun keluarga kimochi